Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ning channel Makni lho pemirsa. Selamat pagi jelang siang. Ki Koko ya. Mengko buke Amel ya. Ape rapat pemirsa. Jarine Koko ya ape tompo ape kelulusan ya, Dok. Cukup Amel ape tompo kelulusan pemirsa. Mak niki ya melok ndongak-ndongakno. Adik Amel, adik Mas Alek padha ae, tak padha tak. Wo, malah Mas Alek wis. Wo, malah Mas Alek wis. Ya wis lulus. Oh, kok wis lulus Mas Alek kok wis. Wo, lah aku ya salah tompo. Tibae wis lulus. Oh, Mas Alek juga wis lulus dhisik pemirsa. Alhamdulillah putune mae wis padha lulus. Iku ya karek Amel moga-moga ya melok lulus juga. Makni sebagai wong tua ya melok ndongakno putune. Yes, kudune ya lulus ya, Dok ya. Wis pokoke kudune ya melok lulus. Wong tuwake ngono kuwi pemirsa. Kita sambil biasa ngelebokno gomblok. Emak ni oh wis tak lebokne kene ae. Masuk nih kene pemirsa kilo bumbu. Nah. Pagi-pagi ngene iki biasa makne iki kegiatane ya. Di pagi hari ngekakno banyu ngono pemirsa iki, Mas. Mbah Baru. Kowe apa adol pitik? Iya. Kowe anu di apa dituku nono? Golek lanang iki. Ya, lanang-lanang. Oh. Wo golek nono loro, Den. Kowe ya urung roh lah, Den. Ki kok takok aku, takok Deni lah. Ngelong pitik apa ora lah pitik ku tak bleh dhewe, Mbah. Terus tak duduhno kowe lah jare une mape ngelong. Iya, ra bener Mbah engko rene mbah engko sore ya nduk Mbah ya. Apik. Apa rene wonge? Ya, wis di WA Deni kok. Nah. Wong aku duwe petak bleh dhewe Mbah ya timbang tuku. Ngono ya. Buah loro engko. Wis krungu Deni? Deni mu tuku gula 2 kilo. Deni nggawa dhuwit nang Reben. Ya gak apa-apa, Pak. Kok nek buan loro jarene. Buan mulai pemirsa nggone Faujan karo nggone tanggane sebelah kono lho. Wayahe pemirsa ya. Ngono mes padha enek wong ewoh apa ora ngono kuwi. Kan sasine besar wis bar bodho korban, biasane iki wong nek wong pitungan mungkin nek wong ewoh ngenteni bar bodho korban pemirsa. Dite ya tenan ngono lho ya. Urung wani ewoh, nek urung wong mbeleh sapi ngethok sapi lah nggih padha ewoh. Ndek biyen ndara ngono adate pemirsa ya. Padha apa ora ngene panjenengan pemirsa. Walah padha bakule golek pitik ngene iki pitik makne akeh no ya. Duwe dhuwit.
Biasane iki makne yang ngedol-ngedol pitik. Iki makne kontene mlayu pemirsa ya. Soale ya karo ngekak-ngekakno iki. Karo ngekake selang. Kakakne lho kene genten. Assalamualaikum. Yes. Sambil umbah-umbah. Matiin dulu pemirsa ya. Salah peroki dapat 5. 5 menit lagi. Kowe kok dapin mbok cae, Nduk? Kak. Nanti dilanjut lagi. Saiki Nduk berangkate Nduk. Iki ape njiko ijazahe pemirsa. Lu kelulusan ya kleru neh mae. Makne kan lama nggak urusan sekolah dadi iki ngono iki lho lak lho. Ijazahane urung nyurup. Ya iki. Cek suwe iki macak sik malah dijes-jes. Jos-jos. Jes-jos. Piye le macak ngene iki nek kanggo aku jariku wis jos pemirsa ngene iki. Macak piye le? Wis umume ya pakai baju apik. Udungan lho. Apa? Oh, penggo sego. Iya masih san pemirsa penggo sego apa ini? Gak mandi sayang, layahnya kok kemulan? Ayo tang mandi. Lah piye? Bar sarapan hari. Nek disuting ora gelem pemirsa. Ye, wis bar jalan-jalan? Wis bar apa? Bar sarapan, wis bar jalan-jalan pemirsa. Terpenting ya kuwi wis mlaku-mlaku suwi lho Mbah Raji Mang. Oh, iya. Dongan-dongane putune. Koko ape kelulusan piye dongane wong tua? Dongane ya lulus. Ya, muga-muga lulus ya Mbah ya. Alek dadak wis le Mbah nek nane. Malah wisan. Iya. Aku gak patek krungu kae. Wis muga-muga diparingi lulus, diparingi pinter, diparingi juara. Dongane ya ngono wong nek wong tuwek pemirsa. Suasana ape cerah sekali. Iki gedange tanggaku kluwuh terus iki. Namanya wae tiga-tigon ki anu pemirsa puter. Nek wis kene udan. Wis nanti dilanjut lagi. Kamu teko ndi nek jalan-jalan? Audi. Teko Kak Audi karo Mbah Mangun? Dhewean. Ya piye Mbah Tro? Orang metu ya urung enek bature Mbah wong ngrompo ki nek langgek stroke ngono ki ya abot. Nek wong wedok nek malah keberkan kok apik. Malah gawat sirene. Nah, iki cek berlanjut pemirsa ya. Donga cek berlanjut donga. Jenenge wong tuwek iki sithik ya mendoakan karo putu-putuku ya. Ya alhamdulillah anu Mas Alek juga ya lulus ya alhamdulillah. Piye lah iso apa ki jenenge iso lulus ya alhamdulillah disyukuri. Ya iso lulus ya makne juga dongakno ya alhamdulillah dongane ya makne ya melok seneng. Iki juga ya
Genteng putune Mak. Kabeh iki putune nek anake Mbak Eka kabeh putuku ya. Anak gawane putuku kabeh putuku. Lah piye wis dadi keluargane ya putune ngono ya. Ngono. Semoga-moga juga Amel muga-muga ya oleh nilai sing apik, muga-muga ya iso lulus dina iki ngono ya pemirsa. Ngono. Iya lah. Tak jaluk kabeh iki ya padha pinter, padha sregep sekolah. Sing guri-guri muga-muga ya padha malah pinter ngono ya. Nek padha malah pinter ki sing tuwek juga ya ngono pemirsa semangat nek pinter ngono ki ya ngeragati anake ya seneng ngono ya. Muga-muga ya jadi anak pinter kabeh sing Mas Alek dadi anak soleh, putuku ya dadi anak soleha sing pinter berbakti padha kedua orang tua ngono ya. Wis makne ape berlanjut apa ya sing tak umbah mang. Apa leh kontene mak ya ngene-ngene iki pemirsa ya pokoke makne ya didelok ae ya. Iki melok ndongakno karo putu-putuku muga-muga wis padha diparingi nilai sing apik muga-muga ya tambah entuk juara ngono pemirsa sing dijaluk ya. Sampeyan sing nguri-nguri iki muga-muga ya tambah pinter. Sakjane iki Alek pemirsa iki tak kon njaluk pindah di Kapuan. Eka wis kadung daftar ning Jepon ape dijabut ndeke ora penak wis kadung daftar yo dadi ora mentolo ora penak ngono lho ya wis karepku kan takon dadi sitok dadi kok ora ana rene ora ning Jepon ora ning pokoke intine kok ora ana rene lho pemirsa tak kon jabut iki ora gelem jare aku kok sakake mak wong kadung daftar ning Jepon ngono ya wis karepku kan dadi sitokne malah genah pikirane ora marik-marik ngono lho pemirsa. Lah nek rono rene ki ya ngono ki ya aku ki nawatan iki tenagane ya wong rono rene ki kadang-kadang ya ngenteni Mas Goplem ngono. Lah piye lek kok nek ning Jepun tanpa nek wong lanang ya jenenge wong ki lho pemirsa kendaraan lho ngono. Kendaraan ki nek ado-ado nek wong wedok niki aku ki ngono ki ya kepikiran ngono ki nek rono dhewe ngono ki ya. Ya wis ngono sedongane muga-muga ya engko ya oleh apa ki jenenge nilai sing apik ya jalane ya ngono dongane pemirsa ya juga putuku dongakno muga-muga kok ya oleh ya jalane iki lah juara. Pokoke sementing engko ya oleh pendapat nilai yang baik ngono ya wis ngono Mas. Wis makne tak lanjut menter-menter. Makanya tak lanjut pentar-pentar ya pemirsa. Wis tak like ini lho. Lah saiki copot. Moro 3 iki baju cepet garing pemirsa. Wis ora tak gantung ya.
bulet iki bulet apa? Bulet apa pemirsa? Ini kok ada bulet. Tak kira cek pagi-pagi kok ada bulet. Eleh. Wis karek sak blenderan pemirsa. Yes, Mak karo Dede pemirsa ki. Selanjutnya untuk menambah durasi karo Dede ya. Awake mbek kepiar. Wis tak karo ngongkek-ngongkek awake Mak. Wis. Lho. Ki suasanane anu pemirsa. Ganti sasi ki lho wis rasane beda suasanane. Cuaca ketoke kok angger isuk wis adem pemirsa ya. Tinggo babah ngene rak. Ki lho nematan drijiku ki ngene iki nematan iki ya gak apa-apa pemirsa. Nematan ki rasane kene lho rasane iki pegel ngono. Cek pegel. Sing penting rak makne kan wis ngubah apa sing tak pangan ya. Aku ngono ki ya nematan ya mikir pemirsa. Aku nek kenek ngene ngono piye ngono. Terpenting aku gak putus asa. Sementing tak jalani sing bener berubah untuk mangan ya sing penting aku ya berobat ngono pemirsa ya. Awakku ngono saiki iki ngono. Sementing awakku tak nggo apa wayahe leren-leren wayahe turu-turu ngono. Ya terpenting ki lho soal manganku saiki tak berubah pemirsa. Ora kaya sing dhisik-dhisik pancene ya mak niki nek gak mangan jangan santen pamane ora seneng. Lah saiki ya emangnya pengen hidup sehat ya berubah ngono ya pancen pemirsa. Aku sampai dhisik ki pancene nek gak jangan santen iki gak seneng. Kayak dari tandur nyampe tuwek iki lho. Nah saiki wis tak berubah mangan sak mangan aku ya tak unduri. Aku ya karena pengen sehat ngono. Ya pengen sehat juga ya pengen nyawang anak cucu pemirsa ngono ya. Nek mak niki umur swidak kan ya ijek rondo sehat ijek rondo enom ya pemirsa. Ngono. Penting ki hidup pola makan dijaga ya. Cara mono ki nek pengen mangan pisan ya ora apa-apa ya pemirsa nek pengen mangan, tapi makne seprono seprene iki gung tau mangan jangan lodeh. Kuwi lho, joka lho bar kok nggone Mak Damis 2 minggu yang lalu ya pemirsa.
pancene kan ndrundung komah ki wis kelan lodeh. Sing diundang Mak Damis jangan apa kae opor wah. Deni jek digawani piye kowe? Piye? Kae terpaksa dipangan pancen. Terus sampai saiki pemirsa blas. Terus kae leh sayur masakne dari Mbak Widi ya kaya ijeh mangan. Kalau nyembelih wedhus korban yes terus pleng ketipleng nyantek saiki wis. Muga-muga ya mak niki ya diparingi hidup sehat, diparingi sembarang mak niki muga-muga ya iso nglakoni pemirsa ya wis tunggu-tunggu ya wis mani pamit kono mang. Nek maniki mang rak ndongakno putu-putuku. Muga-muga iki kok kan ya tampa apa ki jenenge apa pemirsa kelulusane diparingi nilai sing apik ngono ya. Lah piye lek ndongakno putune rak. Putu-putuku kabeh dadak jebule apa ki jenenge Mas Alek wis lulusan ya aku gak patek krungu bae kupinge. Ya nek wong iki ngerene iki ya pamit aku pemirsa ngono ki lho makne sing gladrah. Dadak ya salah anu. Mas aku ki ya langgepe lulusan sak bareng-bareng iki lho. Lho masalah ki mung matek anu kok yes ya makne pamit ya ngono mang ya sedonga dinonga muga-muga ya padha diparingi nilai sing apik juga pemirsa ya muga-muga diparingi lulus ngono ya wis pemirsa juga kemono diparingi sehat seger waras panjang umur mane pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh makne iki lho mati ini ki apa ini